Kanjeng Adipati Jaya Wisesa. Malah kepara sak njawinipun rangkah kadipaten Silomatangkep. Wonten pangamukipun kaneman ingkang nami Puja. Mboten narepakaken ngupadi kaliyan ingkang putra pun Raden Wisangjiwa. Kanoman kesalahanmu. Leres Kanjeng. Apa peranganing prajurit ora bisa nungkep kelawan Kanoman? Sedaya para prajurit mboten kuwawi neranggulangi kridanipun kaneman ingkang nami Puja. Wisangjiwa! Wisangjiwa! Saya Wisesa. Sapa kowe ngamuk ana ing pendopo Silomatangkep? Aku Puja. Tekaku kene aku goleki karo Wisangjiwa. Wisangjiwa ora cumondhok ana ing dalem. Nanging Wisangjiwa ninggalke Kadipaten Silomatangkep. Wis sawentara Wigoro. Wisangjiwa kae putramu? Apa kowe ngerti tumindake putramu kae? Wis kelakon prawasa karo bojoku Kartika Sari. ora idep lan perkaramu. Nah yen to kowe goleki putraku Wisangjiwa ora ono. Yen to kowe kepengin adu cocok antaran bau mergo ora nrimake bojone. Prawasa kelawan putraku. Sing ngono wong tuane. Ayo tabrak niki. Katoke dosane Wisangjiwa kowe. Awas janyo boleh. Aji bedhek logo. Waduh. Panepat. Paman manggiang temenku. Apa kok kira aku kalah musuh lawan Kanoman bocah so kengaran Puja. Durung kinaluan aku kalah. Ayo gini. Kowe melu cantuk lawung lan perkaraku lawan Puja. Paman Jaya Wisesa. Ampun klen kuing penampi. Padha karo kowe madon iki lawan aku. Boten babar pisan boten. Aturan pirsa. Sinten Puja? Puja menika anak mantunipun Sibargawa. Piyambakipun kecondokan Aji Petit Naga. Ampun magilo-gilo. Upami mboten kula limpe, mbok menawi panjenengan kenging Aji Petit Naga mbebayani. Pancen aku wis tau keprungu ampuing Aji Petit Naga. Apa meneh kok mung lamake jalma manusa? Tamake gunung cupluk segara asat. Puja menika nemlewan ingkang sekti. Najan kula limpe, piyambakipun gembletak. Nanging menika dereng pecah. Dereng pecah nembe semak. Puja iki durung mati. Tak anggap lilip itu singkirake. Monggo. Kanoman kang aran Puja wis murang tata wani nantang kelawan pun Rama. Yogene bareng Puja arep tak pateni kowe kok ora narimake malah kepara kowe menggak kekarepane Rama. Apa sing kok karepe? Wonten dalem sewu Rama. Kula menika yakinaken bilih tumindak panjenengan ingkang badhe merjaya dhateng Puja menika lepat Rama. Salah panggon endi nene? Inji. Jalaran Puja menika sampun katelah pendekar ingkang ngamuk. Bebasan tinatah mendhat dinaya menter. Rama, menawi to kanemanipun nami Puja menika klampah pejah. Menika teges muspra ngampara ingkang tanpa guna. Dasar ngopo kowe matur keng kaya ngono? Kamangka ing pangangkah panjenengan kepengin ngrebahaken dhateng negari Medang. Bener. Menika kenging kangge kegiatan wonten ing Silomatangkep, Rama. Bisa. Kaya-kaya bener apa sing diaturmu. Puja iki bisa kanggo nambahi kekuatan ngrubuhke medang kauripan. Kados ngaten. Yen ngono prayogane. Puja iki dilebokke pakunjaran kaya ngono. Kados ngaten Rama, ing mangkenipun kalodhangan wonten ing pakunjaran menika kenging kangge ngrimuk dhateng Puja. Supados sabiyantu dumateng panjenengan lan jumurung dhateng lekas panjenengan Rama. Bener apa sing diaturmu? Tak bener to, Teh?
Leres menika. Pujo lebokke pakunjaran yen esuk combur dicek yen nawang kepepe dipun siksa dipun yen pepe. ora gelem sabdan kelawan. Tenang. Ki ampun kados ngaten. Lah terus piye? Lah menawi to puja menika wonten sak lebetipun pakunjaran menika dipun siksa dipun piloro. Menika rak kekes penggalihipun lajeng menika menawi to mati kados pundi ro? Yen mati mesti aku ora bisa nggunakake tenagane pujo lan ngelmune pujo kang ngrubuhke medang kauripan. Lah kudune pujo mapan ing pakunjaran kudune kepriye ini? Pramila saking menika wonten salebetipun pakunjaran kanemani kenawi puja menika dipun paringi dedaran ingkang ngeca Rama. Diparingi daran sing enak. Nggih. Tuladane yen esuk sarapane apa? Menawi to wanci enjing menika sarapanipun sego pecel Rama. Sego pecel. Nggih. Lawe apa nini? Dadar. Lawe dadar. Ngombene ngombene. Ngombene teh anget Rama. Ngombene teh anget. Udute. Udute Ci Samsu. Sego pecel dadar Nggih. ngombene es teh. Ci Udute anget Rama. teh anget. Nggih, enjing-enjing. Udute Yisamsu. Nggih. Teh Dawuh doyan. wae nggih. Ti Sapa Paman? doyan. Wangi jelas. Tumbaske sego pecel teng warung taunan gak. Iki yen esuk sarapane sego pecel. Sego pecel. Yen wanci awan wancine pujo mangan. Pakane sego karak kedawes. Gampun ngaten to Rama mesakaken menika. Combor jejak. Nah, Ampun ngaten to Paman. Lah piye? Menawi to wanci awan gemontang kados ngaten aji to menika maemipun sego rawon Rama. sego rawon. Nggih. Awan mangane sego rawon lawe apa nini? Lawuhipun empal. Lawe empal. Nggih. Daging. Nggih. Ngombene ngombene. Ngombene es jeruk. Ngombene es jeruk. Lanjut. Udute Udute Rama. teh Dawuh doyan. enak tenan. Ti Gun. kowe yo doyan. Ya oke. Ki yen awan. Nggih. Ayo bengi. Menawi to wanci dalu gitu. Menika sego goreng Rama. Sego goreng. Nggih. Lawe enak cahayu. Lawe nggih ayam goreng. Lawe ayam goreng. Nggih. Ngombene ngombene. Ngombene kopi susu. Kopine sing aku ra patya seneng. Susune sing enak. Susune sapa no? Lagi susune kula Rama. Susumu bakal diombe karo pucuk. Nggih kula paringaken kalian pujo menika. Susune susu tawa. Ah. Udute udute. Udute menika jarum Rama. Jarum. Nggih. Jarang di rumah Sukaper. Pripun? Teh dawuh doyan. Masuk. Ti doyan. Boten. Lho. Susu lho, kopi susu. Masuk. Doyan ora? Pakunjaran kok malah keliling hotel. Bener apa sing dadi ature Boten Manengpati? menapa Rama. Iki ora ning gone pakunjaran, ning padha karo mapan ning hotel bintang 5. Nanging sinaosa kados ngaten nak panjenengan saged ginakaken dhateng Oh, iya. kegiatanipun pujo. Yen pujo diwenehi pangan sing enak, urung tanpa mesti bakal lilih atine. Yen to wis lilih atine mesti bakal dheweke gelem sabyan. Nggih. Ya ya, aku condong ke sing dadi atine. Dawuh Seret lemah pakunjaran. sendika sendika. Aku dalam kandungan. Aku sekelakon mati. Kena aji pedhet nagane pujo. Mula rumangsa aku kepotangan nyawalan kowe. Aku bakal paring bebungah kelawan kowe. Aja nganti nggonku sesambungan mung cukup semene wae.
tansaya bakal tak raketake antarane Wanengpati lan Dipati Jayawasesa. Joko Wanengpati bakal tak jodokke kelawan putraku Rara Luhita. Masuk. Sawangen Wonten. ayu-ayuning wanita ana ing Suramatangga. Nggih. Ini Kula tampi. Izin kula Rama. sabdaning Rama kalamunta jeneng sira. Tak jodokke kelawan Joko Wanengpati jalaran Rama kaputangan nyawa kelawan Joko Wanengpati. Dawuh panjenengan ingkang sepados kula jejodohan kalian Senopati Wanengpati menika. Duh. Aduh, Sabar. pripun ngaten menika pripun? Ya ngene. Jeneng Rara Luhita iki rak bocah prawan semengit. Wong ngaten iki. Tetembungane jidak jinak merpati. Mbok menawa dhewene ewuh arep mangsuli. Lawan apa sing dadi dawuhku? Ning aja cilik ati. Susul cedak ana rimuken atine supaya dhewene luluh lan gelem nampa kelawanku. Sampun dipun keparengaken. Kawareng nyuwun pamit. Nyuwun pamit. Monggo. Ya kono-kono. Kakang Patih Jayawati. Kanjeng Adipati Jayawisesa. Saya nambah kekuatan. Wanengpati tak buntut minangka putra mantu isih entuk puja kowe enggal lakonaken ngrupuhke pedang kauripan. Badhe nambahi kuncara asma panjenengan dalem. Tindakke kewajiban. Sendika kepareng. Jebul tenan. Kabar ora ngaya-wara nanging nyata. Menawa puja mapan ana ing pakunjaran Selamatangga. Puja. Sangertiku kowe iki bocah apik. Ning kok iso mlebu pakunjaran? Perkarane apa? Perkarane aku barang ngamuk ana ing pendopo. Mergo aku goleki karo Wisang Jiwa. Lah terus Wisang Jiwa kaya kelakon prawasa karo bojoku Kartika Sari. Nganti aku tanding aku kantoko, ngerti-ngerti aku mapan pakunjaran kene. oh, perkarane kowe ngamuk mergo bojomu diprawasa karo Wisang Jiwa. Iya. Bener kowe. Ora mung kowe, Jo. Jenenge duwe bojo dikakai wong liya tetep nesu. Mesti. Apa aku ketok gulune. Lah mula saka Kowe kuwi. ngamuk ning sobek awakmu. Aku sobek nganti Wah. mapan pakunjaran. Ngene. Kowe gumun to? Mesti wae aku Ing atase iki pakunjaran kok aku iso mlebu? akeh prajurit sing Wah. jaga pakunjaran kene. Nanging kok semono kowe bisa mlebu Wanengpati. Wanengpati kae senopati medang. Heeh. Selamatangga bijak ning sak ngisorku. Dadi aku iki ya kejaba cedak karo Kanjeng Adipati. Aku menang mlebu metu ning pakunjaran. Dadi kowe bisa mlebu metu. Iso nyatane iso. Nek ngono aku jaluk tulung karo kowe. Piye? Aku pengen bisa metu saka pakunjaran. Ngene. Caurke kowe tak tulung iso metu ke pakunjaran. Ku apa ning tanganmu kuwi? Ora nggo apa-apa Wanengpati. Aja ngapusi aku.
Kowe aja dolanan perkara lho. Perkaramu sing iki urung rampung, kowe aja golek perkara anyar. Nek nganti perkara anyar iki engko konangan saya suwe kowe makan penjara. Kaya ngono iki. Lah iya Lah. Aja sembrono karo ngene-ngene iki perkara. Ngono lho, iso nyelakane kowe. Wis ngene, Aku ora gagas. kowe rak loro ati karo sing jenenge Wisang Jiwa. Aku loro ati karo Sang Jiwa. Mergo bojomu di Prawoso. Iya. Males. Carane kepiye aku bisa mirang-mirang karo Sang Jiwa? Dene mbok goleki ora ketemu, pancen Wisang Jiwa kuwi kulino ngangklang jagat. Mbok golek ora bakal ketemu. Carane males. Bojomu di Prawoso, Wisang Jiwa duwe bojo. Wales bojone wales kakai. Yen kaya ora bojone tak. Arep dhewe. Goleki karo bojone. Ronggone apa ora? Wah, malah iso. Ngene, Bajur ngendi papan dulunge bojone Sang Jiwa. engko metu. Taman Sari pojok lor kulon pojok kae. Ya kae kasatriyan panggonane bojone Wisang Jiwa. Kaya ngono. Aku jaluk pamit. Jojo. Pendekar Putut Pujonoto Banyuwisma anak mantune Pendekar Bargawa. Jaduk ning kowe kalah akal, kalah pinter karo Waning Pati. Wong bodho tetep dadi pangane wong pinter. Cilaka karepmu. Lah iki ojo kok ana layang teko ning Makundiare layang kondi. Lihat dia larak tenan. Iki goro-goro layang iki, goro-goro pujo. Loro luwito dipenene aku, ditrimane aku moh. Iki jebul loro luwito seneng karo pujo, cah wedok kok ngono. Kok nembung jam 12 kowe teko nang nggon aku, Jo. Engko tak suguhi susuwe tawa mateni wong. Apa-apa tak wenehno kowe, tak pasrah kowe kabeh sarandune ngawak. Wah, enake cah. Dudu apa kok konangan aku? Lah nek ora konangan rak kenakan pujo. Ah, iki sing diundang pujo, sing teko aku. Ati kowe moh ora apa-apa. Bakune kowe kepangan musuh aku. Entenono loro luwito entenono Waning Pati. Mesti wae aku tepung karo garwamu. Mergo iki dina aku ndek perkara karo garwamu Wisang Jiwa. Duwe perkara karo garwaku. Perkarane apa, Bojo? Ngerteno. Wisang Jiwa kae wis kelakon prawoso karo bojoku Kartika Sari. Kowe wis dikianati karo bojomu Wisang Jiwa. Oh, dadi bojomu diprawoso karo garwaku. Kuwi bener. Oh, dadi kaya ngono to. Lah terus saiki karepmu teko nang Taman Sari ki apa, Bojo? Dewene wis mirang-mirangke karo aku. Aku kepengin bales mirang, kowe bakal tak prawoso. Oh, dadi kowe bakal mrakoso aku kanggo nambani tatune. Ya mesti wae kaya ngono. Ya wis, yen pancen kowe bisa nambani tatune atimu, prawosane aku Bojo, aku bakal pasrah karo kowe. Iya? Ora apa-apa. Kowe bakal pasrah. Kanggo panebusing dosane garwaku. Aku lilo Bojo. Ya lumrah iki yen diprawoso tak ya ora gelem. Lho. Lah kok iki malah pasrah matekno wong iki. Lah yen pancen kanggo nambah
jari tatune atimu bisa mari lan ora srek karo garwaku. Aku ora apa-apa kok Pujo. Nanging ing tumindak nista kaya ngono kuwi dudu wataking bojo. Oh, dadine Aku ora bakal mirang-mirang Krisang Jawa kanthi dalan sing kaya ngono. lah terus karepmu? Wis apa? Oh, iki putraku patutan karo Kang Mas Krisang Jiwa. Putrane Krisang Jenenge Jawa. Joko Wandiro. Joko Wandiro. Iya, Tak jaluk. kepengin kembar. Ora apa-apa. Bagus toh kaya ramane. Pancen bagus. Gusti aku molo. Apa Pujo? Sawise aku ngemban punang jabang bayi iki, kedudut rasane atiku. Aku ku pengen gedhake karo bocah. Arep kok gedhekke? Putraku isih duwe wong tuwa sing cakep. Iya. Ora susah pindadak kangelan gedhekke, bakal tak mulyake aku karo garwaku kok Pujo. Kaya ngono. Iya. Dadi ra kaulungke. Ayo orang sih putraku sing banget tak tresnani kok. Apa bocah lanang iki kudu tak pateni? Aja Pujo, kuwi kegandelane atiku. Yen pancen tatu atimu perkara garwaku, aku wae sing dadi korban apa ora apa-apa Pujo. Ora. Kowe ora duweni salah karo aku. Sing duweni salah kae bojomu Sang Jiwa. Entuk ra entuk Joko Wandiro tak gowo. Lah, Pujo! Pujo! Aku tumindak apa? Aku ora tumindak apa-apa. Manut aturé puja penjenengan kelakon mrakosa kaya Kartikosari. Mila saking menika sakmenika puja bradat ingkang putra kang. Kang Mas, Tak jaluk kanthi banget aja nganti kowe percaya apa kandhane bojo. Entuk pancen kowe tresno aku kudu kowe percaya kelawan aku. nang aturé puja piyambakipun badhe mejahi kalian ingkang putra. Sawetara kadang yang kamar tak bojomu. Iki mau nggon putusan lawan Abdi. Ngono apa wis nganti teko tangane puja ya? Mergo layang iki kang isine tabur 12 tenjlet. Kakang Puja kudu tumeka nyang kene. Ning kok ya babar pisan ora ana kabari. Jur Kakang Puja iki apa pancen ora gelem ngono apa piye ya? Duh rasane atiku kok ya ora kepenak banget. Bebasan nganti nyengklung nggonku ngenteni kelawan Kakang Puja. Kok ngaget-ngaget. Sapa ya? Puja. Puja lho, Kakang Puja. Kakang Puja to. Puja. Aduh, yen ngono Kakang. Sampeyan ninggal mlebu Kakang. Lampune padang isin. Lampune padang. Nek konangan prajurit. Lah kudune. Lampune dipateni. Oh, dipateni. Ya wis Kakang Puja nek sampeyan isin, yen ngono bakal tak pateni ya Kakang. Ya. Lho. Kakang Puja. Kurang peten. Isi kurang peteng to Kakang. Duh, yen ngono tak patenane meneh ya Kakang. Ya. Duh, Kakang Puja. Wis peteng Kakang, wis peteng. Sampeyan mau jebul senenge iki peteng-peteng kaya ngene iki to. Ayo kene to Kakang. Duh, wis ora sabar aku ngenteni karo sampeyan lho Kakang lho. Kakang Puja. Lah kok dadak kaya ngono lah kok dikemuli iki jane kenapa to? Kapisan
Dijaga prajurit ben ora konangan. Jaga prajurit iki ra ya sampean tenan to Kakang lho. Lah kok mung sakmene mau katone rada ngene. Lho, Aku nak wayah ngene iki awakku mengkeret. oh dadi yen wayah kaya ngene iki mengkeret. Engko nek awor sampean ya iso modot gedine. Ya sampean iki lho Kakang Pujo. Kula kok diundang niki enten apa? Sampean mau rak ya maca layanku to. Sampean iki wis tak cawisi. Apa-apa mesti sampean iki seneng Kakang. Wis to, sakadune awakku iki bakal tak pasrahke karo sampean. Apa-apa dipasano? Tak pasrahke kabeh kok Kakang. Lho, ya ndang mapan lho. Ya wis yen ngono ae ya Kakang. Kini gek mlebu kene to Kakang. Mlebu sik, Aku dhisik. mlebu sik persiapan. Oh, lah persiapane piye Kakang? Anggere apa-apa. Ya wis tak enteni ya Kakang ya. Lengene arep dipangan pujo. Kenaken. Kaya pitik daging iki balung-balunge enak iki. Kakang Pujo ya. Bocah iku perawan tenan. Aduh, segere. Iki iso merawani loro luwito. Coba dadi bojo karo ora Jogja matur nuwun Jo. Rezekine tiba aku Jo. Kakang Pujo iki mau nyang endi to? Kaya kesusu bali iki mau gek ngopo to? Kakang Pujo? Oh iya. Mbok menawa Kakang Pujo iki wedi mengko nek konangan. Ya ora apa-apa yen saiki aku ditinggal karo Kakang Pujo. Ning rak ya mung sawetara. Senajan to kaya ngopo wis marem rasane atiku. Mergo wis kelakon aku carep asmara kelawan Kakang Pujo. Ning rikalane Kakang Pujo iki ngremet-ngremet tanganku, aku go ngremet-ngremet tangane Kakang Pujo. Aku ndeni titikan yen Kakang Pujo kuwi jenthik manise pruthul. Kakang Pujo ning ora apa-apa, senajan to jenthik manismu pruthul, ning aku tetep tresno karo sampeyan. Sampeyan tetep tak enteni, Kakang.